Seto seto seto. Sembarang kita diomong lo rasa mutungan ngono lho. Ora usah omong-omongan terasah nek sing diomongne. Kabeh wis jelas. Kono lo bali yo jeneng kene. Piye to jane sampean dulu. Mulak montoran malah ciloko lho wong ke. Wayah nesuwi ndak oleh montoran tak trim mulih. Ciloko bener ra usah ngeterne aku mulih. Kono lo. Gabung harus setelan muneh kono. Urung-urung kok bisa arep loro arep telu arep papat. Terus soal dikon pisan genepi 30. Ora-ora guyonan. Omongane wong lanang ngobrol yo ngono kuwi lho guyon. Iki wis ndak waktune guyon lebar. Panggah ngono ae. Serasa wayu-ayuan. Sik tau ujung ngundo sembarang ke. Kok gedun. Yang lain. Yo, sik tenang. Hehehe omane sampean lho kaya iki lho nyapa kuwi cilik tapi medesi medesi yo bene ra medesi yo bene gak lucu karo ora lucu-lucu nah dite tak teri ndak usah diterne ngene ngene yo kudu tak teri mulih pula wong nesu lek monturan mari celaka